sing duwe bass audio. Nggih, dimana Mas Basuki yang wonten kawasan Suren. Nah, oke wonten kantor band. Pak Anika. Nggih, Mas Basuki sing duwe bass audio. Salam kaki kadang-kadangipun. Matur nuwun Mas Basuki. Timbangan omah iki ana trio doreng. Lah kok gak rapi-rapi, Bas. Manise. Sok gere. Ger. Sabtu, gajah goreng.
bayi